Ya apa bapak kabeh ta? Sandingan ta? Iya ya sembarang apa anane awak dhewe jange ndek gawe. Wis tak popokno kabeh. Temen Iya wis, komplit kabeh. ono sing kurang. Apa-apakane wis. Wis. Lah sampean gawe undangan wingi piro? Ah, undangan ya piro? Undangan cukup sak kanca dhewe gak akeh awak dhewe. Piro? 1 juta. Wah. Angko niku wong undangan kate sak piro Mane maneh. tutuk Kalimantan kono le undangi. Ngawur ae. Saiki ngene, awak dhewe kare nunggu putusi tekone dalang saiki. Dalang sapa sih? Alah iku Kartolo. Wis seru sampean. Ya wis paham lagi iki apa kowe tangsine tak gawa iki. Monggo. Iki ta. Kula. Lho, sampean. Nggih. Sampean sinten? Dalange. Oh, Oh, sampean iki dalang. kita dalang Kartolo iki. Sampean pun supe kali kula. Lho wong rumiyin niku nggih, nak supene nggih mboten supe, Dik. Nggih. Rumiyin nak kelem waktu mriku niku alit niku tiange. Ganteng ngoten. Nggih, angge Nika sampean komisan. tepak ing mriku niku tanggal 6. Oh, ngoten ta. Oh, iso malah malih, Cak. Arene Iya. niki tanggal tuwa, nggih delokane malih tuwek ngeten. Oh, nggih. Nah, setunggal niki. Niki Kula sindene kula. Hei, gak keliru ta? Hah? Sinden kok ngene sih? Sinden niku Lha nuwun sewu mawon nggih, Dik Nggih. Kartolo. Sindan niku umum nak istri sih sindan niku. Oh, nggih. Napa? Napa nak niku kok jaler? Lho, Modern. sing penting gak nggih suarane ya. Oh, enak suarane. sih suara sampean. Lho, Lho, kene iya. dicoba. Saya coba ningali swantene. Sampeyan coba. suaramu, suaramu. Lere. Lho, Dek, Gak iso ngono tak cekek contoh. kok eling wong ngantuk sih? Ana lorong pangger kali. mboten nyacat, Dik, suara sampean. Pun. Lho. Kok diwalak-walik ya? Diwali ditomboki wis gak buka. Atau sampean niki leres nggih? Dalange. Sing penting nek empun wayange tangkep, papakane sindene dienak-enak. Oh, ngoten. Di Dek. papak napa? Lho, Papakane di papak napa? papakane biasa niku lho. Hansip itu. Ah, Kok kok hansip. Apa itu Niku hansip? lho, jajan pasar. Nggih. Tumpeng siji kali petik malih tikus. Lho. Kok tekus? Lintu. Dadah sapari rek. Ya apa? Lah napa Napa? papakane? Jajan pasar, Nggih. tumpeng, Nggih. panggang ayam, pitik putih terobos. Sampeyan iki napa sih ya? Lintu ngeten lho Ya papakane apa, niku Cak? nggih. Ya apa? Napa niku sampean tahu? Jajan pasar. Jajan pasar, tumpeng, petik, putih, pelus. Sampeyan niku keliru Apa sih? pisan, Cak. Lah ya apa sih, Dik? Jajan pasar, tumpeng, panggang iya. ayam, pitik, putih, molo. Lah, Dina. Wah. Sampai peling-peling aku. Sapa tiba? Nggih, Pun. Wis ah, Pundi? tepan Mang, Dik. Wis nduk mburi. Iya wis. Pun. Siap-siap ta? Empun. Mangan tolong, nggih. Nggih, Ayo, mangan sik. Nyun sewu lho nggih. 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 Kula mangan pun kali dirasan-rasani. Nggih, pun ada sukan-sukan. Lho ngene lho, Dik. kurang Dewek nasi dhewe iki sembarang nek wis cuma pak enak sih. Iya. Kok kari wayangane. Tolong, Pak. Lho, Lho, iya sapa lho. maneh? Iki lha apa iki? Kotak-kotak nih, tolong. Tiban sampean. Gusti, sampeyan malah napa sampeyan niki? Dokno iki lho, dokno. Duk napa iki? Iku lho kotake. Niki lho, pun. Ngono. Napa? Kotak abot. Napa, Dik? Lho. Bayarane. Iki lah Bayaran? sing musungi kok. Oh, sing kotak niki kotak wayang nggih. Sama niku mbon tau semaput nggih. Bayarane pinten? Wah, sama ngawur lek ndamel sewek ngeten niki nggih. Terus udengan beto keris. Nggih. Napa niku? Niki dalang lho. Lho lak dalange Kartolo ta? Sampeyan lali ta? Lah napa sing Kartolo pun dugi kok? Lho, enten dalang mriki ta, Pak? Pun. Kali sak sindene. Kali malah kali sinden. Sopo iki? Tiange Dhuwur. Nggih. Ireng. Lemu nggih. Ireng. Sing situ sindene wedok napa lanang? Lanang. Jaler. Bogang. Bogang. Lanang bogang. Golongane arek iku mah. Sani Sani teng pundi? Lah niku Lah niku. napa nedha papakane nika? Panggang ayam dipapak kali arek. Nggih, Nggih pun. Aduh, wis kauman temen rek aku kira. Napa sih? Sik kene mriki sik. Lho, Nggih, Dek, sampean mriki. Masakane golongane blorong iki. wecoh, hecoh. Enak Ari. Enak war. Hebat. Bojomu mah gak adang ya? Iwak petruk, wak petruk. gareng. Pak Petik. Nah, iya temenan. Bojomu gak adang ta? Kon Iku nu bagane dalange kok tenggak lho karepmu dhewe ta. Lah aku mangan apa aku engko? Wah, wis tak gakno taplak teko marek adakno. Pun Sing telas. bener niki yen apa sih Ya sing napa pundi sih niki dalane? ngeten? Kula dalange. Niki sapari nimpun nawar Lah panjake. niku ngaku
sampean sih to lho. Sinten sing aku niki sinten? Wah, sampean ngoten lho, Dik. Niki dalange Kartolo kula panjake. Tokno kula sing Pradangga. Niki sinten. Kena iwak pitik ya apa ri? Anu, Dik. Entek wis. Entek. Wis gak ono iku ya apa? tapi tak ngangai. Segone ya akeh. Lah kari sak lepek. Gone sak lepek. Iya. Iwake sing dientek. Niki ana apa iwak niki? Ngene Dik wis ya. Ya apa? Sampean nang warung, tukokno iwak rujak-rujak titik pokoke ana wis. Iki rujak mari. Nggih. Sik ta, Wak. Sampeyan tumun dalang iwak rujak iki. Sing akeh jambu mentene cek watuk cek urung dalang. Wis ngene mari, Cak. Ya apa? Nah, PTK wis gak ono rujak gak gelem. Wis dolenane anake iku mari pitik-pitikan. Oh iya, nggih. Nggih. Dik, enten Pitik-pitikan. Niku ah. Nggih. Kapan sampean njok-njokan? Wah, blakrak pun wis gak mangan mutung. Lho, kon pori ngoten ta. Par panjake nglumpuk dadi siji ambek arek bon-bonan iku, ya. Iku arek jupukan kabeh iki, ya. Dimulai ta? Ya, ya. Oh, tete lole ngono kok niku. Wah. Napa niki? Kula niki Niki jam 4 kok wayangan ya napa ngeten ini? lho, Dik. Nggih, kula niki sak temen ujar. Dados titik kata niku sampean ujari nadar kula niki dinten niki kerangan sak gebyakan, kerangan rong gebyakan, kerangan tulung gebyakan. Awan iki ya. Nggih. Ini kan bengi dilengkapi nggih. Mungkin bengi sampean lengkapi. Sanane ya. Wis aja nek nyindan lho, engko tambah ngrusak gending. Kula niki nak ujar ah. Oh, nggih. Kuwatir lo sing wedok mang nek roh suaraku sakal kademen. Wah, sam niki. Ana Gerdu. Oh. Weh. Gampang pun sampean dalang kan ngono PT. Mulai Pokoke sandingane kudu enten pitike. Nggih, pun. Pun gede-gede nggih ndase mau sak gegem nggih. Sampeyan niku. Lho, ndak sak gegem niku awake sak pira? Wis sembuh kono sing penting lak ngira-ngirakno wong wedok nang omah ta. Cilik pokoke bangkok. Wetanan ya, wetanan. Wetanan. Engcon bakal miwiti cerita. Wadah suaraku enak ya. Iya. Cerita buta makunalaya makunalaya. Kang duweni ucap toro sambata biar padang rantak-rantak bangun ra ina wancenya sang surya madangi jagat raya. Napa Dik kok kendel? Lah, punten Wak nggih. Wayange kari. Lho, sampean niki napa sampean niki? Sampean niki dalang ta? Dadi dalang sampean niki. Sampeyan pun ngoten lho nggih, kula duwe gawe niki bondo lho Nah. nggih. Lah esuk wau kula PP nggih, bareng udan sing mlebetaken anak kula niki sanes kothake wayang. Nang kok napa? Kothake tukang niki. Ya Kon napa penok pager Sidul mana? Tolo sampean niku. Kon penok pager. Iya. Oh, dan wong cete luntur dadi cecek iki. Kula sakniki mboten trima lho, Dik. Ya Pokoke napa? kula nedhi sakniki pokoke main, wonten wayang. Kok wayangan Nggih. Kira nggen bengi kula lengkapi. Ngoten ta? Kula ganti wayang wong. Lho, ganti Pokok- wayang wong pokok mawon. rame, nggih. Oh, nggih nggih, Pun. Kan Terserah ndugi sampean lho, Pun. Ri, dadi wayang, Dik. Dadi wayang. Aku dadi wayang. Heeh. Kok ya molo. Apa? Lho, wayang iku lak gepeng-gepeng ta. Nah, kon kok diselepno lek iso gepeng ari. Prasamu kon delok aku iki koyo pari PB5 ngono ta. Kon tak dadekno Arjuna. Oh, Arjuna. Ganteng wis golek bekas anane jero. iya. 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 Sampeyan gak ada anu, gedang-gedang entah. Nggih, Pun enten. Kayak lengo kletik tedinget. Kangge napa? Lho, gawe goro ta. Wah, ngarep. War, Pais. pernah tak dadekno dupa. Ya. Lho dupa ya. Oh, sing mlebu alas iki lho.
Buta. Oh, buta, ya. Nggih buta niku lho. Kok rungokno critane macak sing kaya buta sebab penonton sing kadung akeh sing iso mantes. Aku sonder diwuruki nek macak buta. Temenan. Kula enggak ada untu-untuan nika lho. Nen? Untu-untuan kan. Untune garu ana. Rambut ngenten rambut-rambutan. Pun sakniki kulonan lah sakniki lakone napa? Nah, ngeten mawon, Nggih. Pun. Kula sakniki nedhi lakon nggih merga niku ujar. Nggih. Pun Pak Sakerah mawon. Wong iki rek. Coba sakera, Lah sing Cak. apa Napa? sih, Dik? Sing rame, sing model saiki Ya iki sampeyan lho. wis njaluk cerita wis apa? Iya, masa kini beranak dalam kubur. Ah, pun cocok pun. Nggih pun niki mawon, Dek, pun. Tau nang sumber porong kabeh. Mosok wong gak ro seni ya ngene iki lho. Niku lakone ludruk. Sing pundi? Sing beranak dalam kubur. Nah sing Pak Sakerah wae. Nggih padha mawon. Oh. Niki lho anu napa? Napa? Ilang layang Kalimasada. Oh, ilang. Kelangan. Wah, kelangan, Dik. Wow, mboten ora napa niku lho. Wah, mboten enten ngoten. Pokoke sing penting lak rame. Oh, ngoten nggih, pun. Sampai bingung perkara wayang kari aku. Kulonan. Sang saya dalu rasa bir kang lintang kumedhap. Titi sonya wancinya tengah wengi lumrang gandaning puspita. Oh karyananing putyanira. Plong Yo. oh sang tweca warong brengeng lir suarane matu prata anungsong sarine kembang Napa, Dik? Kok gero? Ho ho. blangkemen Pak menika wawarnane pipari pasewakan agung ing negari Ngamarta sinten to ingkang jumenenata Bambang Wijakangka Darma Kesumaya Kuntadewa dasar Ratu Gung Binathara ber budi bawaleksana pambeke para marta saking sapare sang nata aja cacak negaran dijaluk ora diwenaki yen perlu nyawane diulungake sebab sang nata kedunungan getih putih titisane Ratu Rogastina Subalinata. Waduh enak ya. Dik, Enak. Nun. Nggih, nggih cocok, Dik. Cocok nggih. Nggih, pun. Leres niku. Pun ditakoni wan kliru nggih kula. Nggih, nggih, nggih mboten. Nalika semanten krawon. Yen dalang pun suwe, Dik. Lho, nggih sintas mawon, tapi nggih rada lumayan timbang Nggih, liya-liyane. nggih. Nalika semanten Nah, sekolahan pun disambil biyen. Sekolah dalang niku. nggih belajar nggih kursus nggih kadang-kadang delok niku asale. Nalika Nalika ngeten niki. Nun? Kayak ngeten niki ya napa carane? Oh nggih kudu tumbas bukune, Oh, mboten buku, ngawur. nggih. Wah, tak petel temen tak takoni. Nggih, pun sampean terusaken, pun. Kau bingung ini. Nalika semanten krawon Nalendra Ndwarawati Bathara Kresna saperlu ngrembak bab ilangi layang Kalimasada ingkang dipun utus ngolati lho sampe utus kadang. Lah sampean napa mboten kula gugul kok sampean bubuk karepe dhewe. Ana apa sampean nyenggoli bokong kula niki? Kuwatir. Ingkang dipun utus ngolati panenge Pandhawa Arjuna Permadiya Janaka ingkang medal saking pasewakan Raden Dananjaya kairing Ki Lurah Badranaya. Ayo Ri. Ngomong Ri. Loh, Lah metumu kok kaya wong kaliren ngono sih. lah aku iki ngomong apa lho? Lho ya apa sih kon gak ngrungokno critane dalang mong. Abot ngembun dawe Koko Prabu. Kon niku dikon goleki layang Kalimasada sing Lah ilang. mau gak kon tedeh iku. Kadung bingung ngadakno. Mudarasa. Iya abot. Pancen pirang-pirang dina iki aku sedhe pamikiraku. Nglembren ri omonganmu ri. Sebab aku ngembun dawe Darma Kandul. Lho kok Darma Kandul. Darma Kesuma. Darma? Darma Kesuma.
Darma Kasuma. Pirang-pirang dina iki negaraku kelangan buku Siti. Pak. Kelangan jimat Kalimasada. Kelangan jimat Kalimasada. Iki aku ora ana pembantu sawijining yaiku saka sanak kadangku. Aku coba njaluk bantuan Kakang Semar. Sopo Semar iki? Lho. Waduh wayange cumpun ana Semar. Golekno kono lho sapa sing nganggur. Bapak, kula nyambut sampean dilu mawon nggih. Nyambut. Apa, Dik? Damel njangkep ini lho, ngen bayarane sampean sudah titik. Kok sampean niku wong kula ning mboten saged Kok dados wayang ngetakno. mboten kacu. Kok Dados napa kula niki? Semar. Semar. Diluk mawon. Dilu ah. Diluk. Tapi ngen manten nggih pun lho nggih. Ya, takonono. Kakang Semar. Tak jaluk keringetmu sak tetes. Bregegek ugek rong dulitan. Sak dulisa. Ojo wedi kangelan dina iki kon tak jak benakno gentong. Ngawur e. Ndara, Tak jak goleki jimat Kalimasada. Ndara. Ro, Ya, Ndara. ngono apa Kakang Semar? Enten perlu napa, Ndara? Ayo tutno aku sak Teng lagu. pundi, Ndara? Yai Roro Sembadra. Sopo Sembadrone iki? Lho, Kok takoni ngamuk ae. golekno wong liya-liya kono lho lho. Ah wis kacu. Anu, Cek, bojo sampean kula silih dulu. Lho ya napa sih Dek sampean iki, Dek? Damel Sembadra dulu mawon. Lama kata-kata sampean kula mawon pun. Cek mboten kacu dulu mawon. Dilu ah. Nggih, nggih pun. Sembadra. Dek kan dadakno Sembadra, Dek. Ngomongnya halus ta niki. Nggih. Yai Roro Sembadra. Wonten menapa Kakang Mas? Wong ayu denok debeleng. Aduh cek ayune empine cek aluse. Hop. Kakang Semar, sabar Kakang Semar. Den, kula mboten nglarang Den, rakyat kula sampean damel bojo. Yai, coba aku pangkundil wae. Hop, pun Dek, pun mboten ada sembot niki pun bojo kula niki. Kakang Semar. Mboten sabar. kangen-kangen, pun. Ya apa sih? Ri, urung tanggapan sida tawuran ki ori. Lah ya Pun, apa? Dek, pun. Wis kon gak ada anu mata aji, sindakep. Wah, adake Aku kitingen Semar. wis gak ada Semar kok. Tak semare. Semar. Ndakep ya, Ya ndakep. sindakep mata aji. Bumi gonjang kanjeng langit kelap-kelap. Ler gincang ing ares. Pisang mawe gandrung. Sataya katulu. Ayak maye katon baliwur. Wauta lampahipun Sang Risang Dananjaya saya manengah mlebet sak madyaning wana. Dasar lanangi jagat mustikane alam kang kedunungan lenga jaeng katon. Para jembri prayangan ilulu banaspati gendro dedekan engklek-engklek balung tandak lan warudoyong. Guyu sih rek. Padha sumingkir lan padha ala. Kanca, padha sumingkira. Iki ana ganda arum sumrebet wangi nyata nek iki gandane lenga jaeng katon. Pratandha nek ana satria tedhak rembesi madu andana ware. Ayo aja cacak kesenggol manungsane najan ngidak yang bakal lebur tanpa dadi sumingkir kocap kacarita wonten salah satunggali raseksa mambet gandane lenga jaeng katon gro-gro saking bingai godhong mengkur den lumaken godhong lumah den kurpaken saking girange watu sak gerdu diuncalaken dhateng antariksa katampanan mustaka ajur dadi sawalang-walang tingkah sang raksasa lir kadya jangkrik dikileni Arjuna. Aku dadekno bauta. Kok rundingan sih rek?
Ayo. Waduh lah, iki lak padha karo ya takono gak. Lah iki dadi menawar buta gak kenal. Teko-teko koyo wong mabuk ngono. Oh, gak kenal. Takono, gak kenal. Gak kenal. Tejo Sulaksono ngono lho. Dek, ingin apa, Dek? Butone niki butone. Pancen nggih ngoten. Ngoten ta Sampeyan butone. melok-melok ta. Wong kula niki wedi Yo wong ngene. mboten wong butone mantun kelken Korea. Oh, nggih. Takon. Tejo Sulaksono. Amudalmu manungsa kowe sapa kang dadi aranmu wong bagus? Wah. Buta kala solam luja Wis ngelinyuto banjir mari rek. Kata buta galak. Enggak. Buta tetanya atau buta begal ngono lho. Aku ngomong buta-buta wong ditabuhi. Panjake kabeh yo melok gak genah ta no. Buta, aku melok takon Oh, karo awakmu. Bener. Kon buta alasan apa buta kampungan? Ya ora hidup marang jeneng sira. Aku raksasa. Sing jaga alas kene. Sing jaga alas. Apa kon kepingin? Ayo tak jak nontok tenang terminal. Kon aja klathuk kumolancang ngomonganmu sosok. Nek kon jaga alas kene piro regane pring petung situ? Tetake bakul usuk ta Arjuna kon niku. Dalem menungso gelem tawur geger. wektu dina iki. Ayo bali. Aku gelem bali wis katon siraku gemblondong. Ayo kon tanda sepetake buntol sumur tadi banyu. Sing ati-ati Den Prayitna leno ilang dompetmu. Dompet. Ya apa butuh kok ngamuk gak karu-karuan. Aku tak dhisik. Pun piring-piring pecah danten iki. Wong aku diculuk munawar. Ya napa Dek Kartolo sampean iki? Aduh butuh gendeng temen rek. Lah apa sing digawe dijejeki? Ya napa sampean niku? Sampeyan diapaken? Walah, golong-golongaken sewaduki. Lah bojo sampean mau pundi? Lah niku nututi. Gelungan kula brodol kan. Lho, ya napa? Lah wong dalane ya dijejeki ya dakno. Lho yo opo? Lho war. Wadah dah, butone mang gak iku lho. Ya napa, Dek? Ngamuk sampak mripate gak ketok apa-apa iku mang. Apa? Kanjingan angkara murka. Walah, ya napa Wis gak ketok apa-apa, ketok warung to. Napa sih niki, Dik? Kacau mulane ta. Mestine buta karo Arjuna iku butane kalah. Arjuna sing menang. Kok tambah nemeni aku keculuk dhisik. Oh, arek iku. Lah diuntune. Wong untune kaya ngoten niku. Tapi jangil untune. Wah, wis pun ngeten Pak, sepurane mawon. Wong niku kanggo syarat nggih. Nggih. Mungkin bengi mawon kula tak wayangan sing napa sing rame. Nggih pun mboten napa niki kangge ujar kula nglecangani ujar nggih. Munawari dadi buta bener kuru. Wadah, kuat ngangkat are wong ngangkat utang dhuwit 10.000. Ngomong ngamuk keladuk njen nggon. Wis ngene mari Cak. Apa sih? Sarene gak ada wayangan saka
ngidung ae, Papa. Ngidung. Wadah. Gendane. Dipares maneh iki. Iki malah kleresan, Dek, sampe nyak niki. Apalah mamula melok kon gedhen lho. Dikangen rakyat kula ngidung. Ngidung ah. Nggih. Ya apa? Dadi Tapi tolo iki dalan-dalan tiban rasane iki. tau Dan apa? Ketiban gendeng papat. wis ah njaluk ngono. Pun ngoten mawon pun Ayo, sampeyan ngidung wis. ngidungan pun.